jenengan niku niki Jepang. Build up niku ngono kalau nyopir ngene. Lah layan kok penak. Wong niki sik build up kok. Iya. Mesin tinggi penak nggih 97 niki ora nek sing alan lah kok begitu ngomong ora nek sing alan Pak. Duh langsung ngono. Lah supire mudun tak kira kan bane mbledos. Heeh. Supire mudun didelok ngene sret to. Oke, okay, munggah neh, Pak. Munggah neh. Teko iki. Pun kamangka iki yoga-yoga sing ning bis. Wis aman, Mas. Lingkuh-lingkuh. Paling bandara kalek dilungkas ngene. Lah kan tak delok. Pak, niku metu bluwe lho, Pak. Lah kok mencor metu, Pak. Tapi yo. Ini. Panas-panas mlaku. Orang gawa payung. Serandale diseret sama ane melengkung ngungsi neng Madiun Madiun Jakarta janji rukun merdeka sugeng dalu om kangkong wah selamat malam dok Cahayu wanti mabang sih. Iki mesti cah medit ya ramu iki. Kok iso medit? Iso. Lah untuke dipagri opo meneh dunya iki. Ben ora ucul kaya nggonmu wingi ucul to. Ha to untumu ucul pas syuting wingi? Ucul telu. Endi ndelok? Saiki wis diganti, Nduk. Tak ganti untuk gaji atau untuk ondo. Wis diganti. Ono. Ya sama Sugendalu. Nggih Cahayu. Waduh, Sugendalu Om Kangkong. Selamat malam Sugendalu, Nduk. Pancen PWKD istimewa dalu menika. Mula genduk anting ditimbali juga. Mula kanggung regengke hari miladnya PWKD yang ketiga. Mek Mbak Anting, Nduk Anting iki sing ngrawuhne iki Pak Suratin Eko. Amin amin. Bayat Laten. Sumbang berarti. Wah, penak ya. Alhamdulillah. Yo pancen iki kabeh iki sumbangan. Lek kowe karo aku kan yo PWKD. Iki kok Klaten. Lah sing ngenong iki sing tekane PWKD kok Solo. Tukang son. Iya. Iki sing tekane PWKD kok Magetan. Weh, dadi sak Jawa Timur, Jawa Tengah yo. Kabeh sumbangan ya? Sumbangan kabeh. Sing gender iki. Iki sumbangan kok Ngawi. Weh, PWKD Ngawi. Oh, dadi punya solidaritas yang tinggi. Masing-masing. Dadi iki sing mbayari kok di sini nih soko Klaten sama karo aku ya kok PWKD karo anu mari ya jadi sumbangan sing ora oleh sumbangan ki anu sing ngegong lah kok iso pi kok njaluk sumbangan saiki lah kok iso mlane nggone di dhewek ne kayak gimana kayak ning kono labemu kuwi ora sumbangan mlane nggone dhewe ngono kuwi lah malah terope gede dhewe kok mangsamu ora sia-sia. Nggih, edok ngaturke panuwun. Heeh, anting ki matur nuwun karo kanca-kanca. Kok ora iso meneng ki ngopo to, Nduk? Sik enom lho kamu kok. Kan lincah, ceria, lincah harus aktif seorang pemuda yang masih enom itu harus aktif. Wah, tonggoku kelincahan meteng e. Aku lincahe. Aku ora ngerti ngono-ngono kuwi. Ya engko tak warai. Aduh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng para sesepuh lan pinisepuh termriki ingkang sampun tumplek blak teng mriki. Sing penting mugi tansah pinaringan kesehatan, amin. Kebagas swarasan, ya. Kesejahteraan, lancar rezeki, pokoknya amin Allahumma. Amin. Weh, iki duwe bojo iki no awakmu kira-kira ora telaten. Lah nyapa? Ha iki mbok gonceng motor mesti ceblak-ceblok terus kok. Lho malah ora ceblak-ceblok tak ceblok nih saiki. Wah, mbok ceblokke. Ha nika dipun aturi. Heeh. Ha menika pas kalih menapa papan lan panggenanipun. Menika pamundhut spesial saking Pak Eko Suratin sing ngrawuhne. Sing ngrawuhke, Pak. Anting. Klaten. Wah, aku arep nanggap anting bae priya tombok oke aku. Boten oke Pak Eko. Punto, seniman ki yen didol larang dijaluk diwenehke. Betul. Insya Allah dengan kedekatan kepada masyarakat
budaya niku akan sangat semakin melekat. Mula iki ana petang pamundhut sing diaturke karo Nduk Anting, pamundhut saka Pak Eko Suratin kok gen dipilih dhewe ya. Apa Nduk? Nah, iki ana sing nyuwun lagon Pak Eko Langgam Jenang Gula ngangge bawa, Tembang Kangen ngangge bawa. Terus Gerajakan Banyuwangi ngangge bawa. Terus Caping Gunung, Cengkok Madura. Terus Bawa Pangkurinoso Dawah Gending Hangenteni. Ya, Atur Aja Ki Dalang spesialis untuk Anting itu kalau saya lihat kebisanya di olah vokal. Nggih. Suarane apik lah kuwi uyuh dalange. Ngene Nduk, anu sing apik kok ngatek jam 3 nembang otok e, nembang otok. Kon milih salah loro. Anu Bos, pilih sing alon-alon sih. Iki nyapa to sampean ra iso mingkemi nyapa? Ket mau ngowah wae. Lha nyapa namane cangkemku iki. Lah ya apik ya untune aneh lho bentuke. Malah wong mrongos ngono kuwi omah ki aman. Ngono. Kok saged. Maling ra gelem mlebu. Ra gelem mlebu anger oh kowe sing di omah sik melek kae ngono. Lah kok iso sik guyu kan ndelok TV. Eh mergo mrongos kuwi kok iso ngono. Nggih, kula ajenge ngaturaken tembang favorit saya. Sing spesial, Dok, spesial. Anu biasanya tembang favoritmu ki Salehu. Oh kula ajenge ngaturaken tembang Jenang Gula. Oh Jenang Gula. Itu adalah lagu favorit saya. Tanganmu ireng drijimu ki mbok pitek apa cantengen kuwi? Tak pitek apa ya aku cantengen. Ora ya. Bojoku kuwi ya awakmu sih apik no kulitmu putih, mbok cithik ireng. Bojoku kuwi kulite ireng, cithik ireng. Ya mbok cithik ireng. Malah koyo bojone genderuwo. Mbok menapa kae sing mirsani lumantar Indosiar dhisik iki ate iki jebolan idi. Loh, Lidah. Apa? Lidah. Oh, lidah toh, ganti toh. Lidah. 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 Gayeng lagi ide ya. Lidah. Wah, Ranggumun. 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 Iki lek ora paham ora mudeng. Ranggumun. Lek trimo iki lidah. Kontes lidah. Bojo kula mbiyen. Heeh. Ning nggone acara apa ya kuwi mbiyen? Padha Indosiar. Indosiar. Tumut ning nggone Bintang Tempura. Niku meh 3 taun lulus. Bintang Pantura. Bintang Pantura. Tempura ki panganan e. Lah ya bojoku ning Pantura dodol tempura. Ya diaturke Pak Mirsa sedaya. Lan khususon kangge Pak Suratin Eko menika Jenang Gula sak bawane. Nggih, monggo. Anting. Duh, lambene dirubung laler kok piye. Tomo iki abape jumbleng kok. Ayo nggo jane iki rai pesak. Aku iki mobil iki tak wit apa lengo gantung wis mburi ngarep. Sik mambu wae. Tak golek ngisor jok mbok menawa panganane anakku kering. Ora ono iki. Lah akhirnya sakit pegel tuh mas, tak telusuri ambune ini nanti. Lah kok pas cangkeme niki sih mas, wah berat sih. So anu kue nek pentas ngemut to parfum, ngono. Ngemut parfum, jadi sekali ngomong berbel. Sak durunge ngomong bongko aku. Ayo. Ayo dong. Ayo ting. Jam telu mutap, sing jam telu muka-muka nang hotel ya cah kaya. Sopo, udu ngawur. Sopo, aku ngapa? Gak, cah. Ngene ndo, masmu yang nyawang ki pengambilan napas iki koyok koncone masmu. Oh, sing nyapa, sing nyapa? Sing muka-muka wingi. Masuk angin. Hotel nyapa muka-muka? Masuk angin. Nyapa rane ngarep? Ngono kuwi ya. Yoga ya, ndodo ki lawang. Piye? Jo, jam 3 nek wong. Oi. Ra disusul. Wis. Tanganmu ki aja ning gulu, wah bunuh diri. Ya paling tak ya ekspresi ning ngene ora terus mek nginang ngene tok ngene. Hati pawi.
bocah iki kakek ngombe jamu galian ngosek lho. Ngopo? Obah. Ki pinter kok lho. Bocah ngene iki malah nek gatel ora ketara oleh ngukur. Gak iso. Wah, kowe ora ngerti. Ki dedon aja. Biasanya nek kene lak nek hamung karo action iso. Di pawi tane. Ini ya iso penak. Nek penak. Iya. Malah nah, nutupi kelemahan. Pawi tane. Ngene gitu. Iya, iya, ngukur. Terus ngerak di 12 nih. Piye? Ya apa, sakit nemene apa kok iso luput luput pisan kena pisan yen gampang luwe Wah, niko para senior dalang nggih lenggah sedaya lho. Sapa, Mas? Nggih. Wah, watah sangat. Nggih, alhamdulillah. Niko wonten Pepunden Agung Mas Sarmadi Sarminto niku nggih lenggah. Wah, nggih. Wis. Kalau Mas Sri nggih lenggah. Nggih. Lho, wis niki dalang nglumpuk niki. Nah, lho, karena seneng ngendi ana dalang sing mayang mesti tunggoni. Enggak. Lah ngapa? Prai ora tanggapan, Prai. Ya memang gone ngene iki kok iso. Sesuk tanggapan kabeh, sesuk, sesuk. Bus. Yeah. Bus. Yeah. Iki wedok lho. Nyapa? Ya wedok iki begitu bareng feminim, feminim. Ya, ngene ora. Halo, Mas. Oh, lah piye aku diajari no aku. Iya no, ya kudu kalem. Iya lah ya mantan banci to coba ya. Ya pancen gedhe aku mbiyen Kang Harap. Kang Harap. Kang Harap. Ya ya ya. Rumahsamu ya. Sing luwes, Dok, coba. Rada luwes sithik. Coba luwes sithik. Nah. Yen angel, ada menengan tang si teh si kile, bokongnya. Angel ka, terus, kita apa ngendok lagi kita. Gundelmu ya. Juara lidah iki yo iki. Sapu lidi. Gon cengkok iki kaya cengkok-cengkok ora asing. Sunda. Apik-apik. Iso nerone waduk kowe. Nah, cengkok iki iso nerone. Lek cengkok mboten iso tapi lek basa rada iso kula. Basa Sunda. Kumah damang atuh. Kadie rene. Heeh, kaditu rono. Kumah damang kadie. Kadie. Heeh. Kaditu. Kaditu. Heeh, terus kuma damang sahae tak kuring. Sahae tak kuring. Sahae tak kuring ndase botak temenen jengking ngerti. Aku ya tegese kok iso. Ya. Jenang kula. Dah nang jenang kula nggih, Pak. Jenang kula, ya. Jenang kula. Thank you.
17 tembang kangen iki mah mundute. Ayo nduk gas. Yo. Suratin mohon doanya kepada BWKD dan semuanya untuk tahun ini semoga dapat diterima sebagai Hakim Agung Republik Indonesia. Amin. Yang peduli dan nguri-nguri budaya adiluhung. Dokter Suratin Eko SH SIPMH. Mugi-mugi kinau kemawon kagayuh menapa ingkang dados
pangajabipun. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Pangkat kene akeh nyambutne bingung. Wah, terang. Nggih. Wis alung ini kiwe ya. Wis HMI SE. Niki sedaya paguyupan warga Karanganyar. Nggih. Juga mantau malam hari ini wonten ing Batar. Betul. Ha, nanti insya Allah tanggal 14 ini juga wayangan wonten Batar. Siap. Nggih. Nek mboten niku dalang saking Cilacap. Cilacap. Dagelane awakmu. Wah, alhamdulillah mboten. Mbak Yu. Mbak Yu, Mbak Yu. Oh, Yu Ciblek gentino. Oh, gentian ya. Yu Ciblek kalau iki. Nek anu kuwi sing nanggawi paguyupan saka Cilacap. Nek saka Karanganyar tetep mamake dhewe. Amin. Wah, mriko wonten mamundhut saking lurahe PWKD. Siap. Mangke nyuwun wekdal kagem perwakilan saking PWKD Jabodetabek Pak Nino. Kali Sari kersane Urun Dono Suwara, ora ketanggur namung bawa perwakilan PWKD Karanganyar Pak Petruk Kantong Bolong. Nggih. Ya. Menika Mama Arya ugi mantau lho, Mas. Heeh. Uh-huh. Kula nggih WA kula menanti roadshow PWKD. Nggih. Ah, karena PWKD menika kan ya wah penggemar akeh. Amin. Kok ngendi-ngendi? Nggih. Dadi ulang ngarep ki insyaallah tahun iki ki. Nggih, nggih. Keliling seluruh Indonesia. Ada berapa titik, Mas Yo? Iki ketok iki tahun iki ya. Nggih, nggih. 2022 ini. Diawali malam hari ini. Iya, karena sudah ada kelonggaran. Nggih. Iki insyaallah ki 2 titik, 2 titik. Lah ngomong ki ketok dhuwur ngono mak plecis. Ya bungi ki karo sesuk kan biyun. Bosen. Nggih nggih nggih. Mangke dipun suweni dana sakenipun bekas saking kuwi kan. Nggih kangge menyekat waket nggih salah setunggak kemawon. Lah ngono. Murah kuwi. Karo salam kula teng dulur-dulur Batam Pak Samijo, Pak Samijo. Pak Samijo. Nggih. Pak Samijo niki nggih mersani. Wah, jan kula niku wis kaya-kaya bareng mulih nur radian mangan. Lho. Mergo kelingan dulur-dulur Karanganyar sing ten Batam. Sing tak kelingi dulure. Lah napa? Panganane. Barung ning kono iki sekerang, barung ning omah tempe gembus. Lah mulane rupane yo cojot. Wangsane kok ramah. Yo ora bedake apa-apa. Enggak. Ah, tasik wonten, tasik wonten. Lho yo. Anting ki lek rung ketokne caping gunung gagrak medurunan. Heeh, urung marem. Yo kena saking Sugino Paseban Jumapolo Pak Sugino. Pak Sugino, Pak Sugino. Wah, Pak Sugino. Sukses kagem PWKD. Milat yang ketiga tambah Kerumboko Anjayang Bawono. Semanten ugi kagem Bapak Muklas Saan. Nah. Lan sedulur UFC jaya selalu. Amin. Nah. Pak Sugino. Ngomong Wonogiri, Wonogiri. Lah, lah Jumapolo ki Karanganyar retan ngono lho. Lah nggih, biyen ning Wonogiri ra kerasa terus pindah ning kene. Lah panjenengan yakin mesti wanuh kali sinten? Lho iki anggere ngomong kok mesti numpangi. Kaya ruh-ruhu modelmu. Aja meneh kok wong liya bojoke lali ya. Lan iki uga saka UFC, UFC iki uget-uget fan club. Bakal ngene wayangan. Eh, kok yo enek UFC. Awake dhewe nggae WC, WC. Apa kuwi? Wawancara cerdas. Wawancara cerdas. Iya, iya. Ah, ngene wayangan tanggal 21. Mula Mas Muklasaan iki nyelakke saka Jakarta tindak rene mula disugoto lelagon ya Mas. Amin amin amin. Ah, saka anting lambang sih. Apa ki mau caping gunung Medura? Medura. Rasakan. Iki pamundutan saking Pak Dewo saking Bogor. Wah. Wau sampun transfer kula. Heeh. Nominale rasa. Aja mbok aja mbok mone wis transfer iki undang-undange nek ngomongke ngono kuwi ning pangku kudu didum. Mau pamite ngene iki, sanjange aja didom dalange. Oh nek terus yogone lah apa-apa? Piyogone ya ora oleh. Oh berarti dagelane berarti dagelane. Oh, dagelane saya dibuang. Ora oleh. Berarti tukang son. Mengke nggih, Mas. Kale, wau Pak Samijo nggih. Sampun. Ala. Nggih, sampun transfer kula. Weh, Pak Samijo Batam. Nggih, langsung teng rekening niku. Heeh. Rekening apa? Rekening listrik. Mun Bukannya 100.000 mau isini mek 36. Token. Kok token nomang samu kok. Pancen anu kok sinden-sinden warga laras kuwi pancen duwe penggemar dhewe. Saestu, lho, jaman saniki lho. Iya, bener. Lek jaman mbiyen kuwi sing duri mung dalang, Mas. Heeh. Penggemar sapa? Penggemare Ki Kangkong. Penggemar sapa ono? Nggih, nggih. Ki Cahyo. Iya, iya. Saiki mus beda jamane. Nggih. Penggemar sapa ono? Penggemare Mbak Dwi. Oh iya iya. Penggemare Mbak Anting. Berarti penggemar di Yogo ini penggemar di sini. Apa iya Mas? Duh ngawur ya. Wih iya iya. Sing beduk ini. Iya iya. Kang Hari ini penggemar. Penggemar? Loh. Kalangannya wih. Wong wadon apa wong lanang? Ya wong wedok. Apa? Biasa.
lek sing jeneng wedok-wedok nang penggemar wong lanang. Lek sing yo golan lanang nek penggemar wong wedok-wedok. Apa no? Rata kuwi. Sing ngegong nyempul. Eh dhe penggemar. Penggemar. Pelok elok. Bakul hik solo. Bakul hik solo. Ya, kayakno bentuke kok bacem. Bakul hik solo RRI. Gue radio kayak radio. Bangsamu. Gue yo karismane saka almarhum Kang Sinon Nugroho itu panjang luar biasa. Saat itu mas. Biar Tatin Rene yo enak sih nyawer dhewe. Bingi karo Elisa Urkarus yang Klaten yo ono sih nyawer dhewe. Terus iki Anting Lambang sih yo ono sih nyawer dhewe. Jadi aku ki melu bungah melu seneng ngono lho. Bab napa mas? Loh ya kuwi mau penggemar kan semakin banyak. Okay. Secara otomatis yang sebelumnya tidak suka dengan wayang, lek nonton idolane tampil, gelem ora gelem mau tidak mau mirsani wayang. Ora ndelok saka sawerane, tapi cintanya terhadap budaya. Ning yo ngene iki kudu dipelajari. Saiki dunia digital iki lak pesat banget. Yo. Apa meneh ngene iki sawer wae langsung liwat HP-ne dhewe. Kisah awake dhewe bayar iki langsung liwat HP dhewe. Transfer dhewe-dhewe. Ngono lho. Iki sok rencanaku ke depan, sesuk terus ben kuwi yoga iki bayarane sok transfer iki kabeh. Betul, betul. Dadi gen ora usah nyaur karo sing gampang. Dadi langsung. Lah, wis padha. Oh, dadi dipotong ke instan ngono to? Langsung njauri. Nggih. Sapi pras. Ngene, iki ya menguntungkan ya merugikan. Lah iya. Diaturke yoga-yoga. Heeh. Mulane sok ben lek apa jenenge iki metodene. Iya, iya. Metodene iki bayarane transfer. Ya sampe aja utang. Mergo lek wis utang, transfere biasane 400 langsung 150. Lah kok sampean ten? Langsung lho utang ndek karo sampean. Kepotong pisan to. Heeh, ya mulai ya. Eh aku melu seneng. Wah, tapi lek Mas Kang enggak. Tur aku iso sak panggung karo anak wedok si Anting Lambang iki. Alhamdulillah. Aku seneng kok nduk tenan. Kumpul-kumpul karo sinden-sinden yojo tinggalane kakangku almarhum iki aku seneng. Wah, sastu niku lho. Sampeyan aku nang Yogyo lho, Ting. Mbah. Napa, Pak? Tanggal 10 nang Yogyo. Ya tanggal 10. Wah, sama iki yo. Aja ngomongne Yogyo sik to. Ngopo? Sing nang Surabaya telas kuwi. Hah? Telas nang Surabaya to? Iya, telas Surabaya. Telas kuwi yo. Lah telas Mei iki lak yo nang Surabaya to. Betul. Lali to sampean iki. Kadung nanggali aku karo Jogludug. Aku iki wis. Lho. Lah kok lali? Ora mbok pindhoni neh. Hah? Piye karep sampean iki? Tanggal 13 iki. Ya dikuyu dalange. Lah ora ngono jok litik jok lutuk ngono iki. Lah, lah, lah. Kula kadung ora nampa ndidi lho. Kok iso? Ndek ngebel kok nggone layut ning angkatan laut to. Angkatan laut. Nah, oke. Dinas pariwisata aja. Marinir. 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 Ah, marinir. Ngono lho. Lah ora ngomongi aku iki. Nek biasane kono dagelan kan golek dhewe. Kula kadung ora nampa job lho. Ora jenengan ndek kapanane Jo? Telas Bundrono, aja nempo ndi-ndi. Heeh. Pariwisata Jawa Timur iki adoh ngejob tak tolak. Telas kuwi. Kok nunggu jadwale Mas Kangko. Iya lho. Kok jenengan wis piye nih? Tanggung jawab jenengan piye? Telas nih. Lah piye penake? Apa aku nyusul piye? Lho, kowe iki keterangane dijak apa ora? Ora. Ora kok ngekel iki lho. Ora kok ngekel kok. Ya ben rame. Rame dadak kejak kowe. Kone rame kok iso karo prajurit-prajurit tok. Karo Patski. Nyusul ya, Nduk. Ning yo jalan, Nduk. Om Kangkong salah sepuluh. Nggih, Om, mengke kula susul. Ya iya, Om. Ya apa mbok omu kula daster kok. Susul. Ya sapa ngerti aku saged golekne daster nggih, Ibu. Iya. Ya istri tercinta. Cilik amung biyen sing ngomong ki anu. Nggih, Ibu, nggih. Kowe barang aku yo melu ngomong cilik amung biyen. Aku yo melu ngawur zamane. Apa iya? Lho bapake Masun biyen. Heeh. Lho kula jaman taun 2010. Hah? Iki mbiyen ngetone Masun sik cilik. Hah? Angger ngetone Masun niku poh ngompol sak nggon-nggon. Terus ning panggung kowe? Lho sing ngeteni Pampers mbiyen aku iki mbiyen. Sing nyawiki kowe? Lho ngeteni Pampers tok. Oh. Ora tau nyawiki wong lanek banyu kok mbiyen. Oh iya iya. Niki saiki iso ketemu segedi. Alhamdulillah nggih Om Klutu. Iya iya. Tambah ganteng e. Ngawur e perawatan. Gayane iki lho. Kowe iki mbok ngilu sithik lho. Wong bocah ngomong apik-apik nek mbok ngomong perawatan barang iki lho. Kok iso ngepon apa kliwon? Enggak aku. Lah jalu kok ndelok kurungane awakmu kondange kok caping gunung Meduruan. Meduruan jajal tenan. Tapi nggih Gus nggih. Iya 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 iya. Aku tak melu nyekseni secara langsung. Ngocak bahasa medunten. Medunten.
Iki kena dijengleng ora ting? Saged. Bisa to? Kemeruh. Kene enggak bisa. Tapi kreativitas dagelan diuji harus. Diuji ya. Jadi iso ora nyelak-nyelakne kok dijengleng. Diuji. Aku diploroki karo Makom Jo kluthuk to ket mau. Iki mulimu enggak bisa. Iki ki ora mlorok kan. Ngomong. Aku tuh anak Jakarta lo dulu. Dulu wong urip ning Beji. Rumahmu mana? Cari sopo ra kene. Bisa, bisa, bisa. Sayang. Nek ngono ne. Nek sayange. Nek sayange. Wong nek wis saka daerah, aja sampe ning Jakarta itu bangga. Apa? Banggamu kok endi? Lah wis disiarne malah ngisini-ngisini. Lah kepiye? Kita sambut Anting, artis ibu kota dari Miri Gambar. Loh yo. Yo ora penak. Ora penak. Penak endi? Yo wis Metropolitan. Heeh. Oh, berarti aku ora pantes. Gak pantes. Nek sampean pantes ra? Ya ora pantes. Lah kok? Jo kluduk, pelawak kita dari Telumpu. Telumpu. Kapena. Oh, Telumpu. Kapena. Ade iki malah sing ning Batam kae. Sing ning Batam kae. Nggih. Baiklah, hadirin, tiba saatnya kita tampilkan dalang kondang Dwi Cokang. Dwi Cokang kok dari Karang Jati. Karangasem. Gua apik nek Karangasem. Timbang Telumpu. Apa Telumpu? Lah nek aku penak to. Joklitik dari Ponorogo. Ponorogo kutone lah sebut desane. Nyapa? Janti. Ya padahe. Isine mek entung tok. Lambemu yo dek yo mangane kok iso. Mangan entung bengi tak pangan bareng isuk metune kene kupu-kupu. Lah aku dene mbade plastik. Tapi gitu lah anakmu. Baru aku neng jeding pula kok mau beng. Jadi metu langsung terbang ya. Terbang. Wah abu. Masalah. Ngawur aja ya build up loh. So ngopi tuh. Aku ingin pukul tuh rambut. Aku tak eling-eling sopir ya loh. Sopir siapa paling di sopir? Sopir anjing. Iya, cedo ini cerita Mbak Tamu piye nggih? Sing ning Mbak Tam kan penasaran, motor ki kok penak men. Heeh, mobil tuwek lho kamu. Penasaran aku. Bis. Akhire kula ki lungguh ning ngarep, sama nak ra derek ora bareng aku. Aku ning ngarep terus akhire kula ini kan komunikasi karo sopirin. Heeh. Pak, kok mobilnya penak men iki Cina nggih? Heeh. Ngawur wae jenengan niku. Niki Jepang. Wah. Build up iki ngono karo nyopir ngene. Wah, layan kok penak. Wong niki sik build up kok. Iya. Mesin tinggi penak engke sama itu niki serane sing alan lah kok begitu ngomong serane sing alan pak duh langsung itu lah supire mudun tak kira kan bannya meledos supire mudun di delok ngene seret to okay, terus munggah neh pak munggah neh teko iki pun kamu kok iki yoga-yoga sing ning sing jero wis aman mas linggo paling bandara kali dilungkas ini lah kan tak delok pak niku metu bluwe lho pak. Lah kok mencor metu, Pak? Aku yang bengok lho. Hei, lek, kancane dipikir lho aku yo. Melebune lah kok lawange dibuka. Lah kamu kok lawange lah otomatis. Heeh. Lah aku delok mikir yoga-yoga niki ben metu sik lawange dibuka. Iya. Lah roh bise kemeluk lah kok supire mlayu. Lho sing lucu neh kanca-kanca mudun. Heeh. Lah kula lak nginceng. Heeh. Sing bledos ki apane? Heeh. Supire kan delok radiator. Lah gini. Motor Jepang lah radiatornya ning tengah. Heeh. Nah, ning tengah nang ndi supir radiator. Ngerti aku. Dibuka, Bos. Buka. Supir kan lemu to. Heeh. Diinceng ngene. Nah, lah kok raine iki. Nek burine supire. Heeh. Didelok. Nah, kamburine. Lah kok supire kentut Pak Bu. Lah kok mudun. Asu. Karpe yo kesel. Do karipan. Aku ki
iki to kenal-kenalan yo mek kuwi tok. Arepe melu kicing sing bledos ki apa? Lah kok malah biater ya. Duwet. Iki tak critani guyur aku. Terus lho, Dok. Iya. Bel up Jepang. Mun memajang kon kerok jenur kon kerok jenggot kon kerok jenur karo janur ati ku ndredeg kon ngeruk kon kerok janur aku mak kene iki mak teratap aku kok roh. Kok roh apa toh? Emang kerok apa? Enggak, maksudnya. Yok, aku dijelasin. Yok, aku mau lu. Aku pengen ngecek radiator, yo roh. Mak berot. Eh, ngecek radiator, orang mau rogo kombri lagi, salah. Wah, ini goblok lagi. Seru. Mon memajang. Pusine. Pusine oblet. Pusine kok abuh. Aku oleh nyanyi rata. Oleh-oleh aku kangen disini supir. Kon kerok jenuh. Ayo jenglek kan. Sinden lah guyu lah biasa. Guyu mung ya sing apik. Heeh, oh, jane sinden wae buta kowe. Lah wong ngene-ngene guyu. Kon ngro. Kembang bayi. Madari. Agresif sih tidak, ayah tidak. Lama dia nih. Karo Arab nyokot nyokot nulu. Aku lihat nyokot tuh, rale dilihat. Iki iki tenang. Kau ilmu kan. Apa apa nih di dilihat mari ya. Ayo. Dulu. Ayo. Panas. Terakhir awalnya mana? Nah, tonton long. Di sapi. Semangat mau di. Oh, anu juluan anyar nih. Juluan. Hem ki ngrasake kepenak ngoten lho. Ora kok hem niku niku mboten. Ya sing rada alus. Dadi lah apa-apa njawab e ngono. Wis makatrene teko sampira. Ngono kuwi tok kok nyawu saiki. Ya dialus niku. Aja jadi edi sapi no, edi perah, edi perah. Kuwi poso gunem nggih ngeten niku. Dadi poso ning ora gawe swara, ming gawe hem ngoten to. Bojoku yo ngono. Laku kok. Bojoku laku. Kan laku ki enek sing laku gendeng. Pati geni. Iya, laku nyeker. Nyeker. Gunem ngono. Iya iya. Bojoku yo ngono. Kepiye? Laku gunem. Apik kuwi. Ayo, Nduk. Kak duwe swara. Kak ngono. Ayo, Nduk. Ya kaya. Saem.
Waduh. Bayai. Dadi mek hamem tok lho. Cis. Ape, ape. Bosone dek yang ngono kuwi ya, cis ngono kuwi. Panas. Panas ojan lengaling sayang. Enak. Anu sawan ben lidah berapa besar, Dek? 5 besar. Oh, salsa konten salsa ben ya? Nggih, jenengan kenal napa? Ngawur mbiyen. Salsa iki murid iki. Oh, masa to, Om? Heeh. Kok ora meyakinkan ngono sampean? Lho lho lho, iki ya muridnya salsa, Ajinomoto, terus Royco, Mas aku, wah muridnya kabeh. Sing terakhir iki uyah grasa. Gue ngebrui dasmu. Masane pokoke ramah aku apa-apa diakoni. Sik cengkoki balen ana nduk gua sing seneng aku. Layak lho. Kaya anu cengkoki Elvi Sugesti Rahayu. Sopo kuwi? Sopo? Sopo Elvi Sugesti? Sopo ne? Lek Elvi Sugesti aku roh Rahayune iki sapa? Hah? Rahayune iki lho. Wilujeng. Wo, Rahayu Wilujeng. Selamat. Mbak Dewi, Rahayu Mbak Dewi, cara HP ini, biasanya HP ini ditulisi ini, G bengkel biasanya. Orang, tiba kancaku ditulisi Indonesia. Ngawonin beripati bojone ditulisi Indonesia. Tetap konangan. Ayo, saya ini pinter, sadapnya kenal. Aku kan tak, aku ya tahu tuh mas, jenis wong lanang ini nakal kan umum. Ayo. Tak tulisi tukang gas. Angger WA anu tak tulisino. Lah kok tukang gas ngebel. Tukang gas ngebel sapa iki? Gas entek aku. Heeh. Isik kok ngebel ya tuku cadangan kok menawa teko. Heeh. Lah kok bengi to tukang gas. Sik ngebel nek jam 2. Ngebel aku. Tukang gas iki. Tukang gas. Kapoko simpenane niki? Simpenanku. Bojoku sing napa bojoku. Terus teko piye? Tukang gas lah. Kok bengi ngebel nyapa? Ya teko. Gas ku isik apa ora ya. Oh iya iya iya. Kowe ning masik ya tak metu nyapa gas ku ape tak tokne aku. Ayo ayo balen ono teng ayo teng. Panas ojan lengaling sayang. Dian. Enak ta iki. Enak iki panganan kok. Penak. Oh iya. Penak iki. Piye, meh ngomong ra? Ra. Ya. Tepi gunung. Oh, wadah. Bisa soal. Seneng ambek. Oke, okay, arek ambek, barek, barek. Barek arek iki. Soalane ya apa suarane? Lho, ya apa kan iku? Lho, enak arek iki. Apa nih sing enak? Suaramu. Wes kon gowo totok ndi ae rek? Yo totok kono totok kene totok gentak dong. Ya, enak kuwi. Ono. Ya apa kan iku? Ya. Make bineka labeng lake menason bersen langsung dangdut. Berjuang, bolehkan putra.
ajar rawe. Syukur bisa Tutipo. Matur sembah nuwun. Anteng gendaran sih sak gebyaran. Nggih, terakhir iki Pak Eko tetap nyuwun sing gerajakan Banyuwangi iki. Siap, Mas.